Oh, si gede. Sing gedhe pangapuramu kang mas pepujanku jejak nang atiku sambungku mung wanci dalu rupi dosaritmu Kang Mas Kamra titis sakit urip lestarine kanthi piratine tan ono kang anyar yo mung akibate aku mung mbayangke karamu atiku iki yen becur ngilingi bocah telu iki pomo tenan sikot ati jatuh kanthi dikomo kemati Yuk. Sik. Iki ugi ngaturaken ngrawuh menika panjenenganipun lek nyono kados kala wau nggih. Nggih. Mbah Tumiran ugi wit wau dalu sampun nenggani wonten ngriki. Lek ingin nggih, lek dukut wah sedaya mawon ya pancen tangga teparo kabeh ana. Nggih, sedaya niki kan rewang nggih, Mas. Nggih. Jenengan teng mriki termasuk nggih rewang nggih. Kan jarine tangga. Tangga to? Ora iya aku ora dikongkon rewang kok. Nyambah meskijan aku ditanggap kok Ya dengan kesadaran penuh ngono lho jenenge Terus? tangga teparo kuwi iki biasane iki lek eneng tanggane sing repot, tanggane sing ngeten iki biasane iki gek inisiatif rewang ngono lho, Mas. Aku maksudmu ning kene ngemsi ra bayaran. Ora, dadi ning kene mang jenengan niku ikhlas rewang lillahi taala. Kan Sumpah demi Nabi Israel, Nduk. Aku pokoknya kudu njaluk bayar aku. Awak kaya ngene ra bayaran. Kok aku wong sedina sewengi ora dibayar dengkulmu mlocot. Sedangkan aja kok aku to, Nduk. Kowe Iya, roh lan kutir kae warung kono kae. Ngompo ban ngompo dhewe 1000. bayar ya, Mas. Bayar cetile ngantek kaya pirang-pirang puluh dina wong kae. Wong calon mlebu neraka ngono kae. Lah sampean ya calone mlebu neraka. Surga, Bro. Jenengan tangga teparo ki repot ngene iki, lah bet liyane rewang padha lillahi taala ora nek sing dibayar. Lah kok sama nyuwun bayaran? Kecuali lek ngene-ngene iki kan kudu tanggane Pak niku. Meskijan ta? Pak Meskijan. Iya iki wong ado-ado Lah kabeh ya. ya kan sing tangga ki sampean ngono lho. Kok ya ora ngrumangsani jenengan tangga teparo. Pak, Bu, nek umpami Mas Iclik repot, mboten usah dibantu. Benjing-benjing nggih. Lah wong njaluk bayaran jenengan nek badhe bantu mengke nggih nyuwun bayaran nggih. Lah. Cangkeme le penak lek ngomong. Ndas. Iya lho Mas kok. Ya panggah apa rewang ya rewang. Cara anu kerepotan ya kerepotan mong kene iki wangi rewang ning panggung apa enak rewang ning Lah panggung. padune nyatu ya mata duiten ki ngono kuwi lho. Jenengan niku. Jan angel musuh. Nggih napa nggih, Bu? Ora lek aku repot, ora samar wong kene rewang ning omahku. Soale Lah, kok apa? iso? Omahku Blitar culuk-culuk. Masa wong kene arep rewang kaya boinem kae apa jenenge sing tukang masak ning kono. Duastre pedhot kabeh. Halo, Pak Makbu ning mburi. Masa ya arep Masakane
Masa ya arep masak nyang omahku nyang Blitar Pakunden kono Sukorejo ya ora mungkin to. Nggih. Catering bro. Yeuh, MC sugih. wong sugih kok. Omahe tingkat 5 kok. Sugih hutang sak menika. Nyapa? Ya arep kowe arep mlebu neraka. Ayo Nir. Mendak boyo. Ayo. Sampurnane Nir. So. Jarang lahir putri Sule. Hae. Terus bisa nyuwara. Diko kang osrono. Ayo Kak. Sing gedhe pangapuranku nang mas papujanku jejen tangatiku sambungku mung wanci dalu rupi dasarimu sampun Mas Iclik. Kang Mas Kang Brak titisake urip lestarine kanthi piratine kang ono kan anyaruwe yo mung akibate aku mung mbayangke remuke atiku iki biar pacar ngilingi apa cakal iki pemotenan sida dadi jatilan takani dikopo kemati mendah boyo kita sita urip lan hatiku mesti bagyo moyo jarang lahir putri Sulesta terus bisa nyuwara diko kang osrono. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Karama monggo katuran pinarak sepi persiapan